masyhur niku. Napa wonten wali donga teng multazam. Kula jek apal siire. Ana mudnibun, ana mukhtiun, ana asi. Anta rahimun, anta ghafirun. Jadi napa anta afi. Hadihi salah satun bisalasati wa sahliban awsafuhu awsafi. Jadi ana wali iki rada jadab ndonga tentang multazam. Ya Allah, saya ini mudnib, orang yang banyak salah. Saya ini orang yang banyak maksiat, asin. Tapi engkau sifatnya ghafur, engkau sifatnya afi. Afi itu pemaaf. Yakin Gusti boten lucu, nak sifatnya jenengan kalah mbek sifat kula. Jenengan pangeran kok sifatnya kalah mbek sifatnya makhluk. Manane kan ya ora lucu, misalnya sifat ghafure Allah tukaran mbek maksiatem jebule menang maksiatem. Lucu apa gak? Menang di kira-kira. Menang hormati pangeran, cerdas ra karuan. Dadi ya. Nah, iya kan ya ora lucu, misalnya sifatnya Allah kalah mbek sifatnya manusia. Mengenai Nabi kadang nak ngendikan wong sing bar salat subhanallah salasan wa salasin wa hamdahu salasan wa salasin wa kabbar wa salasan summa qala tamamal mi'ah la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ghufirat dzunuba urifirat dzunubuhu wa in kanat istazabatil bahri. Dosane kabeh disepuro senajan to jumlahe sak untuk eskur. Jadi kadang Nabi nangke rojak teng kawulan wis nenggone umat wis sepura kabeh gitu. Karena cara Allah ya enteng wae. Tapi masalahnya nek ditakdir seneng dosa larang lafadzno kalimat iku. Umpama nglafatno iku ora pas 33 mergo sampe gremeng. Ana subhanallah lagi pitu wis genti. Terus kula nu curiga yang sing wiridan. Kula Gus semengi maca la ilaha ping 10.000 jebul suwat. Satu semua flat sejarah berkono ya wis apa? 100. Jebule 1000 mau 5 menit. 10.000 berarti 5 ping 10. 50 to. Separah. Ada sahabat ketika Nabi itikaf teng Ka'bah, teng Masjid Haram. Riyen Nabi dia sering itikaf teng multazam. Ada sahabat usul ya Rasulullah, engkau ini doanya mandi sekali. Engkau itu kalau berdoa pasti mustajab. Pas Nabi itu mutakian itu duduk agak santai. Nggih, terus mulai dhisik ulama itu udah biasa duduk di santai. Mulane ana ulama darani mungkuri kiblat itu tidak makruh, boleh. Tapi kesunatan menghadap kiblat. Tapi tidak usah dibalik, mungkuri kiblat itu makruh. Saya ulang lagi, kesunatan orang berdoa itu napa? Madhep kiblat. Tapi kira usah darani nak mungkuri kiblat itu makruh. Kalau kalian ini balik, ngomong kusuk-kusuk, kasus narasi terang bolak-balik. Kesunatan itu mau madhep. Tapi nak mungkuri kiblat kira usah darani makruh. Wong fa'ina makanu fasamma napa? Fa'ina matwalu fasamma napa? Wajib. Alasan Imam Nawawi sing aran Syarah Muslim itu, Imam Nawawi sing terkenal sing aran Majmu'. Nabi Ibrahim itu nak teng Baitul Ma'mur, teng kene Baitul Ma'mur itu portofolio Ka'bah. Jadi gambare Ka'bah persis ning langit itu jenenge napa? Baitul Ma'mur. Iku umpama ditarik ke bawah pas Ka'bah. Ka'bah nak ditarik ke atas yo pas. Tapi Nabi Ibrahim senengane slenden. Slenden maknane gegere ditempelekno Baitul Ma'mur. Berarti mungkuri Ka'bah apa madhep Ka'bah? Mungkuri Ka'bah. Mulane ngendikane sinten? Imam Nawawi. Donga iku kesunatane madhep Ka'bah. Tapi kira sadarane nak mungkuri iku. Kula nate teng Mekah ngamini dungane Syekh Ahmad, beliau mungkuri Ka'bah. Kados kula ngaten iki, sampean madhep kiblat, kula madhep metan. Nggih, beliau ya donga posisi nggih mboten madhep napa kiblat. Dadi eling-eling nggih sunat iku ora usah bertaruh dihukumi napa makruh. Sing wali aneh niku. Pun walhasil Nabi santai-santai ngoten terus Nabi tersinggung langsung berdiri napa langsung napa nggih setelah duduke terus sempurna mboten duduk santai. Duka Nabi. Di antara dukane Nabi ngendikan ngeten. Kowe disiksa lagi ngono wae wis ora sabar. Dhisik wong gara-gara iman itu digoreng. Masih tahu gara-gara iman enggak, Pak? Digoreng. Nabi ngendikan lagi. Wa innar rajula raja apal hadise la yudul lahul mihsyar ana sing maca minsyar fi mafraqi ra'si fayasuquhu shikkan wa ma yasuddu dzalika antini dhisik iku ana wong iman gara-gara iman digeraji mulai ndas sampai ngisor tugel dadi loro iku ya tetep
iman. Nabi cipta sing terakhir. Dan sebagian mereka iman. Terus al-qadu lahu naron. Wong-wong kafir iku gawe geni ning kubangan. Kaya sing nggo boto, ngobong, boten ngobong boto, ngobong lho kan batu apa? Gamping. Kira tanah sing nggo ngobong batu napa? Itu kan kubangan kayune gede-gede. Malah golek sing teles mergo sing awet murup saking gedene napa? Geni. Wes bariku terus wong sing mukmin dicemplungno, bar dicemplungno diguyu-guyu. Iku ya tetep iman, kowe lagi ditutuki kok giyeger aku kon ndonga. Nek mulane kadang wong alim jali donga ngamuk ya ana sanate, kowe wae sing ora ro. Nek kula kadang diprotes supaya wong alim jali donga ngamuk, kowe ora ro sanate ngamuk, aku sing ro. Nabi ku dijaluki donga, wong iman demi iman kadang ya duka. Kadang mung njaluk donga iku faktore kesu. Lalu sing diceritakan Al-Quran disebut ashabil ukhdud. Sinten? Disebut wasama idzatil burud wal yaumil maw'ud wa syahidi wa masyhud. Qutila ashabul ukhdud annari dzatil waqud idhum 'alaiha qu'ud wa hum 'ala ma yaf'aluna bil mu'minina syuhud. Dadi wis obong wis disiapno, dicemplungno wa hum 'ala ma yaf'aluna bil mu'minina syuhud. Wis ngono dikeploki diguyu-guyu. Ketika orang Islam ning jero geni kejet-kejet itu dikeploki diguyu-guyu. Wa ma naqum minhum illa ayyuminu billahil azizil hamid. Toh menyiksa mereka hanya berdasar karena si disiksa intine ngene lho. Iman dhisik iku anane untuk siksa, ono sing digraji, diobong, iku wae ra kecangkeman koyo kowe. Kowe trimo ngene kecangkeman. Pemenang akeh kecangkeman sangu kurang, tambah elek meneh. Tambah afhasul fawahish jorok banget. Zaman dhisik dakwah ditutuki diancam dipateni saiki dakwah disangoni lho cek muni kurang akeh innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah nak goblok aja nemen-nemen nak ati elek ya aja nemen. Ngono tak jare nggowo liwa al-Islam, sing gendera Islam iku gendera masalah iku. Mane wong kudu belajar sejarah. Riyen gara-gara Islam nganti nglakoni napa? Wa ma naqum minhum illa ayyuminu billahil azizil. Lah iku Allah eling terus nanti ning akhirat. Ini iku jemben di antara swargane tiyang mukmin iku di gail lift juga dikai gondola ora roh, pokoke dikai mbok pangeran sing ngatur. Wong-wong mukmin iku sampe dikai hak ndelok wong kafir kejet-kejet ning neraka. Dadi mulane dendam kudu dirawat. Mergo wong mukmin sing ngalami disiksa iku mbek Allah dikai hak nonton wong kafir kejet-kejet ning neraka. Nah disebut fal yaumal ladzina amanu minal kufariyat hakun alal araiki yang turun. Mbok piye carane kira usah jajal. Apa didakok ning tuger swarga dikai pengaman kon delok, apa didakok neraka nggawa helikopter diterbangno kon delok. Walhasil akhirnya kudu tetep roh. Disebut fal yaumal ladzina amanu minal kufariyat hakun. Sekarang gantian wong Islam sing delok-delok wong kafir disiksa kejet-kejet. Yo guyu kan mantel dhisik. Guyu. Ya sakun maknane guyu banter. Mergo nek wong Arab darani guyu lon ya tabassam. Mane kaya kudu dendam dadi tanggamu sing nyek kowe fakir apa kudu dendam. Jebule kowe sing mlebu neraka kono swarga. Ya repot. Dendam kudu sukses, dendam kudu napa? Ana ning donya dinyek melarat. Saiki aku nang akhirat sugih. Misale rugen numpak Ferrari tanggane sing nyek ning neraka keren nak ngono. Jebule walian. Ana kena dinyek melarat, dendam terus no nganti di swarga. Kudu ning swarga kowe napa? Sugih. Paham kan yo? Dinyek di bojo elek, buktekno kene swarga di bojo ayu. Ning donya ape poligami ra iso buktekno ning swarga di bojo wae. Paham ya? Jadi dendam niku oleh anak ngoten oleh. Ini dituruti pangeran apa fal yaumal ladzina amanu minal kufari napa yadhakun. Mergo Allah niku duka ketika mereka wahum ala ma yaf'aluna bil mu'minina napa syukur. Wis nyekso jek ndelok pas kejet-kejet diguyu-guyu. Iku sampeyan wong mukmin ya diberi hak ndelok wong kafir sing nyeksoni. Eling-eling napa alal aro iki napa yang mun kula terusno nggih. Wa qala alladzina kafaru lan ngucap sapa alladzina kafaru sapa wong kafir lil ladzina amanu maring sing iman ittabi'u sabilana anut sira kabeh sabilana ing dalan ingsun ai dinana tekse anut agama ingsun wal nahwil lan nanggung kita
khotoyakum ing salah-salah sira kabeh fitibaina nggih manut kita ingkana tamun ana apa khotoya wong kafir ya kurang ajar wis akeh masuk Kristen ta masuk Yahudi engko soal kowe dianggap salah pangeran aku sing nanggung mletene wong dene sing salah malah siap nanggung kok nek kuno mlete ku ya akeh lan Islam kudu mlete sing sumput ta mlete tok ora sumput wal amru ta'amaru bimanal khabari lan gumana khabar qala ta'ala wa ma hum hamilina min khotoya hum min sya wa ma hum lan ora ana te wong kafir bi hamilina kelawan sing gawa kabeh min khotoya hum sanging pira-pira salah-salah kufar salah-salah wong mukmin min sya'in saking sithik apa wae ora bakal wong kafir iku iso nanggung salah wong Islam wong Islam ora salah blas malah dekne iku kebebanan salahe mergo dekne napa kafir. Innakum sa'tamne kufar iku laka dibunang tine goroh kabeh fidzalika ing dalam pengucapan wal nahmil khotoyakum. Wala yahmiluna yang tine bakal nanggung sapa kufar asqalahum ing beban-bebane kufar dhewe auzarahum tegese dosa-dosane kufar. Wa asqalan lan pira-pira beban ma asqalihim sertane bebane sing digawa kufar. Bikaulihim lan pengucape kufar lil mukminina maring boro-boro menit tabi. Anut sira kabeh sabilana ing dalan kita. Ngaten nggih kula warai niki kula niat taqarrub ila Allah. Sampeyan nek kepengin para pangeran siji nganggo ilmu. Kula baleni malih pokoke para pangeran siji kuncine nganggo napa? Ngaten. Di Syria, di Turki itu banyak orang yang dulu LSM itu tobat. Ketika dia LSM itu kula baca ya. Dia pembela demokratisasi, pembela hak asasi manusia. Sehingga dia mati-matian kalau acara-acara yang ya kayak itulah, acara-acara membela hak asasi manusia macam-macam. Dia tobatnya itu unik. Suatu saat dia ngaji sama Kiai Lugu. Kiai Lugu itu ya Kiai Soleh yang ngajarkan ikhlas saja. Dong sebenarnya ning akhirat. Iku sing dijaluki tulung yo sing ono. Barang ra ono yo ora iso nulung. Ngono tok. Jong sebenarnya ning akhirat sing iso nulung barang sing ono. Nek sing ra ono ora iso nulung wong ora ono. Ya ngono tok dolan baleni. Jong sing iso nulung kowe, yang bisa menolong kamu itu sesuatu yang wujud, bukan yang tidak wujud. Susu nangis. Lah sing wujud itu ning akhirat Allah. Kowe ning akhirat golek demokrasi ora ono. Golek ilham ora ono. Mikir dari susu. Mikir terus tobat. Mulane kiai-kiai kita ngajari wong kon iman Allah iku zat sing wajib wujud. Allah iku zat sing wajib. Saiki sampean tak bedheki, sebenarnya akhirat iku kowe goleki misale biro demokrasi, ketemu gak kayak demokrasi. Terus nulung kowe. Ora ngi demo kaya ngono bela HAM apa sampean ono napa? Sing ono iku apa? Mulane sing wajib mbok bela hukume Allah Subhanahu. Soal nanti dalam implementasi hukum gue bela fakir miskin, Islam kota, gue bela LSM tertentu itu nggak apa-apa, asal itu karena perintah. Misalnya taruh saja ada penggusuran, kamu bela janda di situ yang fakir, gue jual atas nama hak asasi manusia gak wujud. Kini akhirat gue golek ira ketemu alamatnya. Niati perintah Allah pancen kon bela kaum lemah, tapi motivasinya adalah Allah, karena Allah huwal amir huwan nahi. Allah lang berhak sebagai zat yang merintah kita dan yang melarang kita. Lah saiki wong itu dilupakan itu, bela fakir miskin jari atas nama HAM, demokrasi. Kok lucu, nyebut Allah kok ora gelem. Padahal mulai cilik mondok ngaji nyebut Allah ora gelem. Gara gak keren mergo ora demokratisasi. Engko kok Islam nyebut Allah jari gak napa? Keren. Enggak apa-apa, pada akhirnya Anda bela tanah yang direbut yang tidak berhak, kamu bela yang berhak. Tapi aja krono HAM atau apa itu bahasa mereka. Kita terbalik macam Allah menyuruh kita bela kaum yang dido. Nah, sekarang tak wari mana yang kedua ini yang menggembirakan Anda. Yang wajib wujud itu Allah apa liyane Allah? Allah. Nah, termasuk dosa kita ini tidak wajib ada terus. Misalnya kita seneng dunia tahu dosa, itu ora wajib wujud. Jadi soalnya diabaikan sama Allah. Wong ora wajib wujude. Jadi soalnya dilangno gampang. Wong trimo dosa. Tapi begitu juga amale sampeyan, ya iso dilangno wong trimo amal. Sing ra iso ilahi Allah Subhanahu. Amalane hasbunallah wa ni'mal wakil. Iku mulane la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mulane la maujuda bi haqqin illa wa ora ana sing wujud hak kecuali Allah. Liyane iku wujud tapi ora hak.
Jadi kita warai mulane kena apa kadang-kadang ngaji dengan Nabi ngendikan mangqala la ilaha illallah dakhalal jannah wa in zana wa in saraq. Wong sing lafadzno la ilaha illallah tetep di swarga senajan tau zina tau nyolong. Iso wae Allah ngilangno barang sing ora wajib wujude iku dosane zina, dosane nyolong. Meskipun kita tetap berusaha semaksimal mungkin menghindari zina dan nyolong. Tapi kira usah darani wong nak tau nyolong ra bakal mlebu swarga kliru. Mergo nek hukume Allah ora ana nyolong. Nak wong nyepuro ora ana nyolong. Nyolong nak ngene, Ruhin nyolong duit Mustafa 1 juta. Berarti Ruhin melarat nyolong duit Mustafa 1 juta sing sugih. Berarti piye? Ruhin nyolong duit. Jajal nak Allah bahasakno. Ruhin kawulaku jupuk duitku. Duitku sing digawa Mustafa dijupuk kawulaku jenenge Ruhin. Kok Ruhin iso Mustafa iso nuntut to piye? Tak balik meneh. Tapi aja kok kena iki aja. Ruhin nyolong duit Mustafa. Nah ning donya kan dihukum. Ya dihukum diketok tangane mbok dakok penjara, mbok digundul kritinge pokoke dihukum. Ruhin njupuk duit Mustafa. Nah Allah bahasane piye? Ruhin kawulaku njupuk duitku sing digawa Mustafa. Aku muni ra apa-apa jare pangeran. Ya wis ra apa-apa. Mustafa ra iso nuntut Gusti piye? Duitku jadi dicuwur kok jare jiran ra apa-apa. Kafir ke mus. Manusia jadi dua-dua, duwe apa aku pangeran, kowe kecangkeman. Juga ten kafir mesti langsung diamuk. Akhirnya Mustafa menjemput Gusti kalau ikhlas. Pancen niku, pasti ikhlas ra ikhlas iki dhuwitku jare pangeran. Dadi pangeran nak nyepuro dosa iku gampang banget perkarane hak adami pun iso dibahas ngono. Ya kalau baleni malih. Jadi mulane Nabi Adam iku mbek umat sing nakal itu tetap nangis. Misalnya Nabi Adam, Ruhin nyolong sepeda motor Mustafa, putuku nyolong sepeda putuku. Paling ngandani mos mbek dulur aja ngono, bebasno wae wong digo dulure kok. Oke. Iku soben sampe ning akhirat lho ora saiki lho. Iku soben eling-eling iku. Mulane Allah nyepuro dosaku gampang banget senajan to nyolong. Maksudnya mergo cara Allah sing dijupuk itu nyane Allah ora iso rido. Lah yo ning donya cek ana bahasa Ruhin nyolong duwe Mustafa. Tapi misalnya Allah bahasane piye sampai akhirat. Ruhin kawulaku njupuk duitku. Sing digawa Mustafa. Dadi Ruhin njupuk duitku. Kan gak ono istilah duwe Mustafa. Mergo Allah tok sing wajib wujud, liyane gak iso dilangi, termasuk ngamal iso dilangi kan. Justru itu malah enak, ke swarga menamung fadli Allah, menamung rahmati. Jadi eling-eling ini penting kalau aturakan. Jadi kadang-kadang wong kudu perlu ilmu hakikat. Ya gue iling-ilingan. Mulane masyhur niku. Napa wonten wali donga teng multazam. Kula jek apal siire. Ana mufnibun, ana muftiun, ana asi. Antara khimun, anta ghafirun. Jadi napa anta afi. Hadihi salah satun bisalah sati wasayah liban awsofuhu awsofi. Jadi orang wali itu rada jadab ngomong tentang multazam. Ya Allah, saya ini mudnib, orang yang banyak salah. Saya ini orang yang banyak maksiat, asin. Tapi engkau sifatnya ghafur, engkau sifatnya afi. Afi itu pemaaf. Yakin Gusti boten lucu. Nak sifatnya jenengan kalah mbek sifat kula. Jenengan pangeran kok sifatnya kalah mbek sifatnya makhluk. Manane kan ya ora lucu, misalnya sifat ghafuri Allah tukaran mbek maksiatem jebule menang maksiatem. Lucu apa gak? Menang di kira-kira. Menang hormati pangeran, cerdas ra karuan. Dadi ya. Nah, iya kan ya ora lucu misalnya sifatnya Allah kalah mbek sifatnya manusia. Mulane Nabi kadang nak ngendikan wong sing bar salat subhanallah salasan wa salasin wa hamdahu wa salasan wa salasin wa kabbar wa salasan summa qala tamamal mi'ah la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ghufirat dzunubahu urifirat dzunubuhu wa in kanat istazabatil bahri. Dosane kabeh disepuro senajan to jumlahe sak untuk eskur. Jadi kadang Nabi nangeke rojak teng kawulane wis nenggone umat itu sepuro kabeh itu. Karena cara Allah ya enteng wae. Tapi masalahnya, nak istitedir seneng dosa, larang nglafatno kalimat iku. Umpama nglafatno iku ora pas 33 mergo sampe gremeng. Ana subhanallah lagi pitu wis gendhi. Terus kula nu curiga yang sing wiridan.
Kulo Gus semengi maca lelo ping 10.000 suwat. 100 mau suwat sajare anggere ngono ya Gus apa? 100. Beli 1000 mau 5 menit. 10.000 berarti 5 ping 10, 50 no? Separah. Jadi eling-eling ya, terus demokratisasi HAM itu sesuatu yang tidak wujud, tidak ada. Artinya itu tidak akan bela Anda di akhirat. Sing wujud itu Allah Subhanahu wa taala. Nah, nak iman ya iman be Allah. Meskipun kita di dunia secara aplikasi misalnya bela kaum yang tertindas. Mergo ya perintah Allah digengken bela kaum nopo tertindas. Pokoknya kita harus bela Allah karena Allah itu yang wujud, Allah itu yang menolong kita, bukan yang lain. Nak tauhid itu bahasa orang ngeten iki rumono tenan iki sing ngaji sing teng Arab mungkin ngertos. Ini yang wujud apa? HP kan. Di tangan kanan saya ini apa? HP. Di tangan kiri HP. Kemudian ini tak benturkan, per. Benturan itu ada apa enggak? Sampean jawab. Enggak ada. Cara ilmu tauhid enggak ada. Kita diajari mulai kecil ilmu kalam enggak ada. Yang ada ini 2 HP. Kalau dibenturkan keras jenenge benturan. Kalau dipisah jenenge pisah. Lalu kamu cari makhluk jenenge pisah rupane piye? Ya ora ono blok-blok. Nah ini jenenge amrun i'tibariyun. Di dunia itu kan ada, makanya kan neng ilmu tauhid, ilmu kalam ini ono alane. Darajatil wujud itu arba'atun. Siji wujudan hakikian niku namung Allah tok. Ada wujudan nisbiyan, ada wujudan i'tibariyan, ada wujudan zihniyan atau suwariyan. Seperti ini loh. Yang ada ini 2 HP kan. Ini bisa kamu pegang, ini HP, ini ada warnanya, ini kamu pegang. Tak antamno badhe ruhin ya loro. Ini wujud. Jenenge wujud. Terus ketika saya dempetkan ini jenenge apa? Dempet, ijtima. Ketika saya pisah jenenge iftira. Lalu pisah ini wujud enggak? Nah, ijtima juga enggak. Kowe iso goleki. Ijtima rupane ijo. Iftira, saya kira ono lagi mlaku-mlaku. Ora mesti ngono yo HP. Paham ya? Nah, membiarkan manusia beragama itu jenenge demokrasi. Terus demokrasi itu apa? Sing ono wujude ta demokrasi ini? Wonge kan? Demokrasi itu ndak ada. Lah gak ada kok kowe bela-belani nganti mati terus kok sampe nyafati kowe. Nah, bela apa? Meskipun nanti lewat perintah Allah kita bela kaum lemah. Yang mungkin dalam istilah disebut demokrasi. Tapi ning atimu tetep faktore bela. Mergo iku sing lah kadang wong salah paham, wong ora wujud kok digoleki. Mulane nek salat iku ora usah kuwatir gak ditampa. Sing wujud iku kowe. Lah nek ngene iki jenenge rukuk, nek ngene jenenge sujud. Ya sudah seperti itu. Allah menerima kamu, asal sujudnya sahih ya diterima. Tapi kira iso ngandalo sujud. Sujud endi Gusti? Ya kowe iku sing jenenge sujud. Mulane disatekno siji jenenge masdar, jenenge sajid. Angger wong sing nglakoni sujud jenenge sajid. Ya wis nama taqabbal wa minal muttaqin nek kowe takwa sujud mesti ditampa. Manane ya kowe iku sing ditampa ora kok sujud ya ora ono. Wong sing ditampa sujud manane ditampa wong iku dilebokno napa? Suwarga. Nah sekarang orang tuh mulai tidak tahu itu. Kalau bela demokratisasi seakan-akan ini makhluk wujud yang bisa membela dia, mensafaati dia. Paham tak maksudnya? Jadi eleng-eleng ini wujud wahin. HP. Kalau begini namanya kumpul istimak. Kalau gini iftira. Tapi istimak sama iftira ini tidak wujud hakikatnya. Karena ciri utama barang wujud itu bisa dilihat, bisa diraba, bisa dilacak, atau bisa yukol, bisa dinalar. Misalnya Allah tidak kelihatan, tapi kita pasti yakin kalau ada makhluk pasti ada khalik. Nah, aku iso muni istimak itu wujud. Barang endi? Golekno HP, tak jejer jenenge wujud. Lah ya wujude endi? Ya apa jejer jenenge? Lah ya wujude. Apa kumpul iku endi? Ya pet HP ku, lah ya HP ini sing pet. Sing darane kumpul gitu coba. Enggak ada kan? Ini jenis iktibari. Ada konsensus bahasa yang kalau gini dinamakan kumpul, kalau gini dinamakan bisa. Tapi dua hal ini sama-sama tidak ada khorijan dalam faktanya. Meskipun ada secara iktibarian, orang akan menganggap itu ada. Mengenai cantik itu ora wujud kan. Kowe iso wae meyakini bojone cantik karena sing darane elek iku terakhir ngono wae. Buktine wong Afrika sing elek ngono iku ya akeh. Miss Afrika diperkosa. Kowe delok iku dikene aku ora tuh.
Mau ke protes, saudarane ayu ku mripat ku piye. Mergo cantik ku napa kan? Itibar, enggak ukurannya nisbi. Kowe janggal gak kena orang Afrika diperkosa. Kuru hitung kuwi ro. Jare ro udul arep kowe ra gelem. Kono kowe ra gelem padahal. Tapi kan yo aneh kan, kowe orang Afrika misalnya juara ratu kecantikan Afrika, kowe delok janggal ora? Gak jawab ya. Ini nanti. Pokoknya kan diperkosa iso. Ya karena itu nisbi itu kak sing wujud yo kritinge iku sing kapan wujud iku wong Afrika. Kriting. Ayune empo, ayu ora jelas. Mane nek darane bojo melek tenang ae iku nisbi. Cara kowe ayu berarti apa? Yo, berarti sing wujud itu bojomu, ayu ora iku ora wujud. Tapi misalnya sampean bantah kok ada konsensus kalau seperti itu diarani ayu. Ya ora roh, pokoke ora roh, pokoke agar beda wilayah ya beda napa? Konsensus. Afrika itu cara orang Jawa mungkin wah iku cemeh wong putih ngono kok sapi. Kalau nanti kenalan wong Papua ngiring-ngiring. Kalau kamu lihat orang putih itu aneh, orang kok putih kayak iwak saja, sapi itu kan putih. Wah, jadi dia aneh barang putih kok indah kok aneh terus. Kesarane dene putih ku sapi itu seperti repot terus malah repot. Sesuai kok Madura kabeh cara berpikir terus. Direng-eleng ya terus ben sampean yakin nih mulane ulama marai kita kon yakin dat pertama iman ku mbek Allah. Allah iku zat sing wajibil wujud. Zat sing wujude iku wajib. Artinya enggak kebayang la yu'aqqalu ma'nahu na Allah iku enggak wujud, itu enggak kebayang. Dengan adanya makhluk yang seperti ini kita pasti yakin khaliknya itu wujud. Kalau nanti berdebat sampai setengah jadab, setengah niku. Kalau nanti didebat, tengah hati kulo setan sing debat. Kan ketika Kanjeng Nabi niku la yazalu syaiton. Setan itu selalu meridu kamu sehingga mereka sampai pada titik pertanyaan pertama, siapa yang bikin gunung? Kamu jawab Allah. Siapa yang bikin bumi? Kamu jawab Allah. Semuanya kamu jawab Allah. Lalu setan ini membakar hati kamu dengan bertanya, faman khalaqallah. Lalu Allah sendiri asal usulnya siapa dan yang bikin siapa? Ketika Nabi kalau sudah sampai seperti itu kamu harus berhenti. Aneh, mau kalau suwon sebenarnya di TV, nak seneng mangan, nak seneng turu. Kalau setan pengen kayak was-was, boleh wong ngorok kan tadi sesuk dinta ini boleh tangi turu ngopi. Bar ngopi dinta ini boleh mikir BPKB kan bingung deh. Boleh atau mikir filsafat Allah mau. Nah itu malah wong bingung utang kadang jadi swargane perkarane ora mikir Allah. Kok nak mikir Allah malah kena pikirane setan. Faman khalaqahu sing gawe Allah iku. Nah kemudian itu terus bertahun-tahun saya punya penyakit seperti itu. Saya lawan terus. Sing iso marekno ya ayate pangeran. Ngene ku tengene ayat am khuliqu min ghairi syai'in am humul khaliqun. Oke, begini cara sama tak warai ya. Yang bisa jadi faktor itu sesuatu yang wujud apa yang baru wujud. Faktor apa saja yang wujud. Sekarang bumi ini kadung wujud. Kalau awal alam ini al-adam, saya ulang lagi ya. Kalau awal alam ini al-adam, sesuatu yang nihilisme atau tidak ada. Kemudian alam ini menjadi ada, berarti Anda mengatakan barang tidak ada menjadi sebab barang yang ada. Itu stres apa itu? Paham nggak maksudnya? Lah iya, nah alam ini adanya alam dengan tidak ada dulu mana? Kan dulu tidak ada. Tapi ketika dulu tidak ada ini pasti ada di luar alam yang wujud. Itu yang kita yakini Allah yang menjadi faktor wujudnya alam. Terus ono iso wae dhisik ora ono sapa-sapa jujuk alam wujud. Berarti kayak darani barang enggak ada menjadi sebab. Lah ora ono kok dadi. Sesuatu yang enggak ada tentu tidak bisa jadi sebab. Yang bisa jadi sebab hanyalah sesuatu yang ada. Lah yang ini kita sebut Allah disebut musabbibil asbab, penyebab dari segala sebab. Apalah istilahkan kamu? Kamu istilahkan Allah atau musabbibil asbab atau kausa prima macam-macam. Enggak, Allah itu musabbibil asbab. Kemudian di Islam Allah musabbibil asbab disebut Allah.
Tapi utama Allah nerangno iku sementing wujud sik. Sing jenenge sebab sementing wujud sik. Amkhuliku min ghairi syai'in. Apakah alam sebanyak ini diciptakan tanpa ada sek yang wujud mendahului alam ini? Pasti ada sek yang wujud mendahului alam ini. Lah sek ini kita sebut Allah. Nan disebut kul ayyu syai'in akbaru syahadah qulil lah. Paham sing maksud ya? Jadi kowe nak kena penyakit ngono oleh ngilangi siji nak kira iso tinggal ngopi mak ngene ngene tinggal. Terus sesuai setan ngomongi, setan jenenge sebab itu barang wujud. Nak barang adam ndak ada, gak mungkin jadi sebab. Lane goblok melaran ning kene wae, aku pituru terus. Ana sing gelem dikeloni kan yo kelon, wis kan ana ora gelem ya wis turu wae terus ungkap-ungkap wis katokan cekak, gak kambenan terus apa? Wis bingung setan ape godho iki piye. Kemudian setan itu akan isen rohong kelambinan. Akhirnya malah hati godo. Malah Kanjeng Nabi yang figur yang luar biasa ya. Jadi ada sahabat yang mengalami itu. Mbak Nabi malah diguyu dingetikani dzaka soriful iman. Itu tunggu iman apik. Tapi kalau ulang jenengan carane ngoten. Pokoknya urutane urip ku yakin ana zat sing harus wujud dulu sebelum alam. Ini disebut wajibil wujud napa? Lah wajib wujud itu apa? Mergo kita akal secerdas apapun akan mengatakan sing jenenge sebab harus sesuatunya itu wujud. Enggak mungkin sesuatu yang enggak ada menjadi sebabnya alam yang ada. Itu disebut amkhuliqu min ghairi syai'in amhumul khaliqun. Wali saluna yang bakal ditakoki sapa akeh yaumul kiamat iki ing dalem dina kiamat amal sing perkara kang ana sapa akeh daftaruna gawe-gawe sapa akeh. Yang dibuna tegesi gawe-gawe sopong aja ala wali atas ya Allah. Mereka dimintai tanya soal atau bikin kelan takok sing bentes-bentes no, sing meleh-meleh no. Jadi orang kafir nanti itu ditanya, tapi orang kok ditanya nopo ditanya yang baik-baik itu tidak ditanya dihardik, di maki-maki itu. Terus tak ke ini umat uji beli reso nyukuri, ditanya tapi ditanya taubat. Tapi kalau orang Islam ditanya Tuhan itu yang baik-baik, ada takok ini. Ben swarga tan neraka hen, swarga. Tunjuk widadari pira kita mulai wis nek takok. Takok. Kajetan neraka hen. Tapi apik takoke ora napa? Tauhid. Fil filani dan filur. Tapi nek wong kafir ditakoki soalan apa? Taubihin kelan takok sing bentes-bentesno atau takok sing ngenyek. Ya iku nek manane sing ngenyek utawa sing bentes-bentesno napa? Takok tapi napa? Ngece pokoke sing ngene kula ora takok api-apian. Jadi orang-orang kafir nanti ditanya tapi soalan apa? Tauhid. Walamu telam fil fi'laini dal fi'lur lamu qasamin lam qasam. Wa khudi falantin wa fa'ilu ma fa'ile ikilah loro-lorone napa wala yahmiluna kalian fa'ile walisalna. Rupane al wawu. Ini maksudnya wawu wa nun rafilah